Yuk, bareng. Aja takon susah seneng kang bisa kompak tenan ya Eli. Apa ya? Anting karo Agnes. Aa. kulino nggathuk ke. Heeh. Lagi emosional. Suara siji loro. Wah. Semu. Semua apa? Semu tak. Iki kok ora ngono wis siap-siap. Apa? Ya nguber pitik. Iki tadi petik-petike, kowe sik nguber pitike. Aku ngeber. Kowe kudu gelem lho, Ting. Hah? Ah tau, tak uyak kowe. Waduh, Jos e. Tak jejeg lho kok. apa iki mau pitik? Iki mau pitik-pitike. Pitik, Iki pitik. teleke berarti. Soalnya ning mburi ya. Soale wong tuwa enes tok telek-telekke. Kagepe Lapas ya soalnya. ora ngono kuwi. Lah pas nang mburi to Nah. gading lah ya. Ora. Waduh. Yo. Tanah Aku pengen nuthuk ya, Mas. Kayak dolanan kan lho, saya mencungul-mencungul itu kan ya. Karena di sini ya. Aku ngomong nang kene bebas ya. Ayo Nes. Taman Sari Nuswan Iki ngapa? Ngapa Kene iki meneng. Tara set ngono lho. Lah rong arep meneng kok. Isih pengen bengok. ngentekke Yo. tenaga. Monggo, gerajakan Banyuwangi dados. Dah. Ayo, bukani to seto. Ayo set. Sudah, terima kasih. Makasih Mbak Anting, Mbak Agnes. Iki jan sengaja ora tak ganggu ben pemirsa iki menikmati ngono lho. Jogetane karo tembangane Anting karo Agnes. Yo. Hai. Ayo to. Oh ya ming meneng bae kowe do linggo kok. Ya kan gentenan to Mas, kok nek panggungnya nek kabeh do ngadeg ki ra cukup. Lah iya. Nah. Setengah monggo setengah dipun pinangani nggih Mas Gade. Nggih, niki Wonten melih. wonten melih lho niki. Napa? Kok. Iki sik baru kuwi. Nyuwun lagu Gubuk Asmara 2 Rondo Teles. Rondo Teles sik pitin. Piye lagune lali aku. Rondo Teles, Penekno blimbing kuwi lunyu-lunyu kepleset. Ah, wis. Malah Sip. kaya ledek munyuk kowe iki. Kowe ledeke aku munyuke. Kowe ora iso beken. Saking Belgedes Farm. Farm. Gades Farm. Iki ana tali asih 100.000. Oje, menika anu apa pinangkani niki mau wonten sambel kemangi. Sambel kemangi. Nggih. sambel Niki kemangi. mau sing sindene sing maju. Sing iki rada ungu-ungu, tua-tua saiki sing enom-enom iki. Ah, nggih. Heeh, Sing sing enom-enom nom-nom. dunggahke. Hmm. Sing gawane kotak apa? Heeh, kawan. Gawan kotak. Heeh. Tak tendenge karo gawanku iki. Oke. Sapa? Iki lintang karo Oh, ben heeh. enom-enom kabeh. Iki gawan kotak. Setanan ya, Ding. Kaya ngene kok setanan. Lah gawan kotak.
Yuk maksudnya iki Ayo, Mbak Mega. Mbak Mega sama Mbak Sama Mbak siapa? Laras ya. Laras. Wah, Monggo. Nah, kalau ini sepantaran sama aku. Ya mulane tak bandingne karo iki. Saiki wong telu kok. Piye carane apa ki jenenge? Apa? Merayu Mas Gading. Oh ya. ki aku melu-melu ra. Rasane tuwa. Iki di kanggo bawa apa ngono, Mbak? Apa bawane kadung tresno ya kena. Oh iya, rembukan dulu. Pinangannya apa ki mau? Apa sambel kemangi? Sambal bawa kemangi. ki. Sama Oke. kemarin Nah. Mbak Tati. Iya, maksudnya bawane kalian yang apa? Oh iya. Iya, bawane yang kalian bawakan nanti sambelnya kemangi kita bersama-sama. Bersama-sama. Oke. Aku tak golek cowek sih. Napa bawane? Bawane Asmarandono. Oke. Mas Gading nanti menilai ya. Di biji deh. Suaranya ya. Oke. Iki mesti ya menange lintang apa-apa gading lintang nanti sing tuwa ora kanggo iki ya. Tua Ya yang aja musuh ngono, tua. aja marah-marah ngono to. Sampeyan ki sene gandengane lho kuwi. Blangkon biru kuwi mau. Iki to wah wis padha-padha eleke iki. Sing karo peblangkon biru iki. Ra krungu nek yang ngene iki ora krungu. Ting. Dadi Tin. Oh, Aku ki Ngono. gumun lho. apa? Karo Orang kostum kuwi. Piye? lah ya coklat. Coklat Krem aku wis biru. ben. Aku Jan, bojoku. kaya apa iki? Sesuk lambine sodane diobong wae lah ngopo. Ireng tenan kowe. Ane ya wis ben ya. Bleb-bleb ya. Iki ana prodone sojane. Aku dadi isin to iki aku. Asli kuwi Pak De. Hah? Asli. Asli to. Lho, Aku apa? soalnya ngopo? Apa? Ngene iki ben ketok ora patiya mempesona, Pak ora patiya apik ya iya. ben. Ya iya. Ngilangi rasa cemburune ibumu. Bel, Pak. Hah? Bel nek elek nggih elek mawon. Kowe ora Ya ngono. ya ngono ya Mbak ya. Hah? Kowe sak anakku karo wani-wani raku. Boten. Banting, Lah eh. nggih mengki ape. Aja dibanting Om. Iki engko ora trimo. Lah apa? Oh, Ndek. Aja dibanting nek ora trimo mburiku lho wis kereng. Ndek Lah apa Mas. ora trimo? Wis kereng nganggo anting-anting barang wisan lho. Arul. Ya kayak bapakne. Bawa saka sapa sih Mbak Laras sing kena ya. Laras. Rino wangi. Ampun ngoten, Pak. Kula salting lho. Kowe ya aja ndemok aku. Kowe aja meden-medeni Kuwi ora salting ning Ora ya kudu ngono kuwi. Aku biyen diospek pake iki ya ngono kuwi aku. ora apa-apa saiki ganti dospek. dadi yati. Jos. Pripun Mas Gading? Sip. Oh, sip. Sip. Yo. Nek upamane di biji pira ya? Biji. Di biji. Ketok iki rawani biji soalnya iki nek arep biji iki engko kono kene anu biji aku wae ya. Oke. Oke. Bijine nol wae iki ya. Iki di biji pira Mas? Mbak Laras? 8,5. Oh, 8,5. Kok Podo. dadak nganggo setengah barang ki mbok digenepi. Wes, genepe sesuk. Ya pisan Kas. Tanpa dahar, tanpa ngendah. Wis bocah enom suarane ape? Ndek pacar dong, Mbak? Dereng, Mbak. Mbok menawi Bapak Ibu mriki kagungan putra nggih, Mbak nggih. Oh, Ditawake. Tawa e. Tomo ya ora apa-apa. Panjenengan kelas pinten, Mbak? Nembe semester kalih, Mbak. Oh, sudah kuliah semester 2 di Di Institut Seni Indonesia. Oh ya, sekolah sik wae, aja pacaran ya. Pangestu. Aja tiru dalange, pun tak ganti pacar. Nggih, mboten, Mbak. Aku ki ngopo ae kok melu ki? Kok langsung mendelik aku ya? Lah apa ora? Lah aku ki ngopo? Pacaran ora? Lah iya. Lah iya wes kok. Tin, Apa? lungguh bendo nyanyi. Ah. Iki sing moderatori aku, bar iki ganti Oh, iki, iya. bar iki ganti ngono. heeh. Kowe kuwi sing lungguh meneng wae anteng diam.
Ayo, mau Mbak. lempoh ya Mbak ya. Mbak Mega ya. Kayung yun marang slirane Lembut ya Mbak. Lembut. Cijine. tansah kumawang netra Bijine pira Mas Gading? Hah? Bijine pira? Wuh. Gue rak mola aku kowe. Tante ini beri pacul gundulmu. Pira Mas? Ayo. 9, 8,5. Iya sing di konsisten. 8,5. Oh, 8,5 padha Oh. Mbak Laras. Padha. Mbak Mega masih sekolah? masih Kelas Mbak berapa? Tatin Kuliah? Nembe kelas 3 SMK Oh, sama. sama Ini juga Sama kurung wenduk. Wah, jan wis. Aku sekolah 8 tahun ra munggah-munggah. Kok dadi deg-degan tuh aku. Mbak Mega sama Mbak Lintang sama. Sama. Mas Mega. Hmm. Ini juga sama-sama mantan dalang. Aja diomongin sapa-sapa ya. Oh. Ihu. Dalangnya udah tudut ya. Enak kok. Ya, saiki Mbak Lintang, saatnya Mbak Lintang didengarkan Mas Gading. Tadi Oke. dia mantan datang. Sopo? Aku Mbak Lintang. Jroning ati. Apa Mas? Kadang tresno Satirono tan liya ngono. Kamu liya. karo ngrayu ngono lho. Sing iki. Ya ora apa-apa nek kowe gelem. Aja ra ono staminane. ngerayu aku pangan tenan kok. Ora apa-apa malah nyenengke iso ngomong. Wah, bener. Ya ta Pak De. Piye Ra ono Ora staminane. nek nggone. Ya wis karo opone sing kowe yakin arep iki ora karo dalange. ngapa Tin kowe iki mau arep rezeki kok serik. Iki kan Mas Iki ngapa boyo ben. sing ditenteni iki Mas Gading karo Mbak Lintang. Nah iki kan ben carane kan lama tidak ketemu biar chemistry-nya tuh terjadi lagi ngono loh. Kowe semikir. Rono, Galak ya kan. galak ora sida aku kok. Aduh iki marai geger ora ya Mas Gading? Ora tau aman to Mas Gading? Yo, Ben nek padu ya boh aku ya. Ya aku ming delokke lho, aku ming delokke yo. Tanti ya ngono. yo. Liya. Sing dimatke dalange yo duwe iki. Ayo terus ke yo. Kandangmu. Tan liya Piye, piye? amung sliraimu. Sliramu. Raimu, Slirno, Pak. sliramu. Sliramu, baleni Mbak Lintang. Biar ngopo Mas Gading? Kosek le anu ki engko. Apa Ape ki? romantis kaya Wis ora ah. Tan liya. Dan liya benar kandangmu. Kembang. Kembang telekan. Kok saya golek sing apik mau ndi yo. Tan liya. Ono sing amung- apik kok. Mbak Lintang. Boyo dalam Tan liya amung sliramu ora kandamu. Oh. Nah, Nah, Tan liya amung sliramu. dan liya among seliramu. Pak Kemat kayak ngisar sama Mas Gading. Lah kowe, lah bareng. Ayo. Bareng, oh, bareng ta iki? Bareng. Oh yo. Aja kleru meneh. Sateman. Ora. Sate. Ayo Mas Gading ndang Ayo toh. metu. Oh iya, Mas. hah? Ndang- Angko sel ndang metu kok disusu-susu. Maksudnya Eh, alon-alon. Kodang metu. maksudnya
Ndang nyuwara. Oh, suarane maksudnya kok. Oh disusu-susu. Ayo. Ya. Ayo. Yo. Satemah lo. Oh ya, yo. Satemah lo. Ro as moro. Kompak ta. Ayo kudu di Piye Mas Gading rasane iso bareng? Jan, Iya ya. istimewa. Mbak Tatin, Iya. kalau lagi ngeten niku dadi kelingan masa kelam. Lah ngapa? Dadi kelingan sing ora-ora. Apa? Ya ora Kowe apa-apa. kelingan karo sapa? Kowe apa iki? Lho, anu duet mawon ngoten lho. Oh, kelingan biyen. Kowe apa? Mereka iki lho. Kabeh kok dodo kelingan. Aku kelingan karo sapa ya iki? Karo iki. rak aku ra sudi tok kali ini. Lah, dalan. Menika didhawuhake nganu sambel kemangi nggih wonten pamondutan sambel kemangi. Iki jogete bareng-bareng. Sadi maju. Yo. Nah, Iya. nah, hop. Aja kemajan, mundur Lah pundi? Oh iya. iya. lah. Hop, Manuk, anu manut. kok manuk Oke, iso Bapak, ta? kowe to. Oh, muni manut kok manut. Manut dawuhe tiyang sepuh kok, Mbak. Weh, aku dus ora kurang sepuh aku. Lah, siwa. Magel setengah Oh. setengah. Mampu. Mau rong dibiji ya, Mas? Urung. Pira bijine pira? 10. Wah. Iya toh. Kok tega sih kamu, Mas? Loh, justru ini yang dua hanya 8,5. 8,5, kamu 10 10. sendiri loh. Kamu Oh, gitu. Kamu mau bilang apa? Oh iya, terima kasih. Iya sama-sama. Alah. Kayak Hai. kurtine biji 10 we langsung. Nah, aku dikei pira-pira ya tengah. Ya. Joget. Ya, sudah terima kasih. Matur sembah nuwun. Ya, ini tadi juga ada permintaan rondo teles di tempat saya. Apa Mbak? Mas? Apa? Kerry kok gimana? Kerry, Mas? Terima kasih ya, Mas Mbak, ya. Mbak Laras, Mbak Mega. La. Nah, terima kasih. Terima Mas. kasih. Dari Mas siapa? Mas siapa? Mas Wikan. Oh, yang Oh, tadi yang request. tadi. Oh, yang iya. request. Terima kasih ya, Mas. Masih muda ya, Mbak Masih ya? muda ternyata ya. Heeh. Laris. Ya, aku membacakan selanjutnya Mas Nggih, nggih, Gading. monggo. Dari keluarga besar perantau Ikatan Keluarga Pilangrejo Jabodetabek. Menika nyuwun lagu Kembang Rawe yang nyanyi Mbak Lintang Kairo. Oh iya. Kagem Oh, siap. teman-teman alumni SMP Kedungpoh ya. Tungpo. Tahun 84 saking kula ngatijo atau unik. Kordes ngelipar, sembah nuwun. Oke, ini juga ada dari Pak Wakijo Ngangkruk. Nyuwun lagu Rondo Teles. Nggih, nanti Rondo Teles ana loro, Mas. Ning nyawer 100.000 rupiah. Oke, sebelum ke apa namanya? Kembang Rawe mungkin Rondo Teles dulu apa Iya. gimana? Rondo Teles gak apa-apa kan? Yang bisa Mbak Oriza ya, Mbak Mbak Oriza Ika bisa nggak Rondo Teles? Oh iya, Mbak Oriza Mbak maju. Oriza. Duh kanca-kancaku wis tekelan sirah kabeh iki. Piye iki adik pinangkani ora? Di diejoli wae. Dijoli ya? Nggih. Kembang Rawe ya? Oh, Latihan. berarti Kembang Rawe ya. Kembang rawe iki mau saka Pak sapa? Ora gubuk asmara, Dik. Oh, gubuk asmara tadi iya. ya. Enten gubuk asmara. Gubuk asmara Sing sama. saka nggone Pak Lurah mau ya ono lho sing Tiwul Gunung Kidul terus Ya. karo apa mau Mas kuwi sing Pak Lurah membaca tadi ya. Oh, meng Tiwul kuwi sing ono gambar-gambar iki lho, Mas. Ya iki mau dipinangkani iki mau. Nggih niki apa dulu? Kembang Rawe dulu. Nggih mboten napa-napa, Kembang Mbak Rawe Rawe. dulu. Nanti Gubuk Asmoro Gubuk bisa Asmoro, sama nggih. Mbak Ika sama Mbak Oriza ya nanti. Nggih niki kita enten anu framen ketoprak. Oh lah iya. Masih Enten ada. edan. Ya. Masih berlanjut. Anu Nggih. manobong ya isih lho iki. Oh iya ono mana bong. Oke, monggo Kembang Rawe konco-konco bersama Mbak Lintang Kairo.
Matur sembah nuwun. Nah, niki Mas Gading apa? Dalem pripun, Om? Mas Alesya Malaika Adiatma mau. Nggih. Mau nyanyi ya? Anoman Obong. Betul. Mau nyanyi Anoman Obong. kayaknya. Oh, nggih. Iya, Mas. Mbak apa Mas ya, Alesya ini? Cowok apa cewek? Gak tahu ya, Mas Alesya Nggih. Malaika Adiatma. Nggih. Masih nggak atau udah pulang? Oh ini cewek ya? Oke, panggilannya siapa nih? alah, Alesya. Adik. Oh, Halo. nggih. Sini namanya siapa? Alisya, panggilannya Alisya. Umur berapa? 10. 10 tahun. Mau nyanyi Anoman Oke. Obong. Oke, boleh sini maju ke depan. Mau dibawa nih gak, Dik? Anoman obong, mbok kiswan obong. Ora diobong. Waduh. Ya, bawa dulu. Oke, maju Oke. sini. Maju, sini. Dik, maju adik. Nggih, majeng mo. Nggih. Nah. Ya. Nonone. Tuh. Ceritane wayang Jawi. Alah, tepuk tangan. Jan. Kagem Kali Ki kan Alisa. zaman semono Mas, Pak Seno, terus Lintang Kairo Cilik. Lintang Kairo. Disangoni. Disangoni, ki Pak piye? Oke. Oke. Majune no. Majune. Nggih, maju lagi ya. Ing prajangan Langka Diraja Rahwana Raja arane kawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman janjo tumandang ngalang kowe sedih Parake kacau, kacau pikiran loh. Pak Lurah matur sembah nuwun. abang gede jroning praja Luar biasa. Wah, matur nuwun Nggih, Bapak. matur Apresiasinipun. Bapak. Terima kasih. Yes. Tambahin lagi. Terima kasih. Kabarokah. Alesya ini lahirnya di Gunung Kidul apa di mana kok? Beda cara ngomongnya apa dari Jakarta apa? Pangkal Pinang. Pangkal Pinang. Oh, pantesan. Keren tapi. Ya. Pangkal Pinang itu daerah kecil. Takono, Pulau Ngendi. Pangkal Pinang itu pulau mana, Dik? Sumatera. Pakai mic. Sumatera Selatan ya. Tapi sekolah di sini. Oh Mbok iya. ra meden-medeni to, Om? Ora aku ki ya mergo saking senenge lho, Mas. Ono berarti besok itu sinden-sinden ini bakal putah lho. Ini masih ada generasi penerus. Yang ngajarin siapa? Ngajarin nindennya? Bapak. Oh iya, Bapak. keren. Ya, terima kasih. Coba ya, Anoman Obongnya ya. Kayak mana ya? Pakai Kocok-kocok, gamelan siap. berani? Oke. Nenono neneng. Tepuk tangan dulu dong buat Alesya. Iya. Luar biasa. Luar biasa. Boleh tahu cita-citanya mau jadi apa Alesya? Pengen jadi apa besok besarnya? Aku mau jadi penyanyi biasa, aku nggak jadi guru, Jadi apa? nggak jadi dosen.
Dosen, oke. Dosen apa? Iya. Dosen apa? Jangan matematika. Bidang? Matematika. Matematika. Dosen matematika iso Sip. nyinden. Luar biasa Alisha. Suka ya belajar lagu-lagu Jawa ya? Oke, udah bisa berapa lagu? Kamu bisa lagu Jawa berapa lagu? Banyak sih. Oh iya, bagus. Mbak Soko, Oke, Alisha. Mbak Alisa Alisa. ini tali asih saking Mas Gading. Iki mboten kula catet nggih. Kula nek kali bocah ki ora tegel loh. Salim dulu sama Mas Salim Gading dong, sama Mas Mas Dalangnya. Wah, nggih. Ah, Ya, benar. luar biasa. Alisha terima kasih ya. Jangan Iya, patah matur semangat buat nuwun. belajarnya. Ya, terima kasih. Ya. Wis sesuk butuh Bas. Es lilin nggih. Es lilin jamanmu. Jamanku. Wes ra ono. Es lilin nggih. Oke, selanjutnya wonten pamundutan tadi Gubuk Asmoro ya. Nggih, Gubuk Asmoro. Nah, Mbak Oriza, Mbak Ika, monggo boleh maju ke depan. Nggih. Salim. Ayo sepate. Sepote. Yo Mbak Ika karo Mbak Oriza. Selintang. Yo. Mbak Oriza Sugeng Dalu. Dalu Mas. Mas saya seger. Heeh Mas tambah lemu Alhamdulillah berarti makmur. Tambah 4 kilo iki. Wedan. Oh, Wah wes. Sekilone piro padahal? Larang. Mbak Ika Nggih. Sugeng Dalu. Sugeng dalu Mbak Elisa, Mas Kis. Ya, ini sukaane Mas Kiswan kabeh ini. Masa Ora, iya? yo. Ora iki Mbak Ika. Sabar ya yuk. Ayo sing sabar ya Jos. yuk. Kayo ae jos. jos Iya, Mas. istimewa, sempurna. Wah. Sempurna. Monggo langsung mau nggih Gubuk Asmoro nggih dipun Gubuk pinangi. Asmoro. Ya, Bawani. Bawa barang. Kowe lah iya no. Bawa ta Mbak? Heeh, wis manut aku to. Suwen ta? Ora. Kesuwen ora lho, Mbak. Ora wis. Kok kowe biasane mung sidilit lho. Lah ya bawa sak bawa pocong lah ya sedil iya. lho. Yo, Ya oke. bawani. Aku ora arep melu-melu. Lah apa? Ora wis iki ben do menikmati kabeh. Mending kaya panganan. Ayo sa. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Coba iki. Mbak Ika. Oh. Lingsan yen ke motan lelampahan kakak Sisan Mbak Ika. bareng no. Oh bareng. Iya. Ya. Yuk, yuk. Tak nyedak. Lah kan ada konsenan to. Oh iya. Mat-matan wae. Omat matan. Heeh. Yuk. Ayo. Ayo yo. Tresno tulus nadyan nengku buk asmara. Oke.
Ganti tau sing ngendang. Ganti. Mas Seno. Oh, Mas Eno. Iya. Dari Karangmojo. Oh. Makasih ya Mas Seno. Makasih, Oke. Mas. Yuk, lanjut. Ya, yuk. Arep ngomong apa? Kasih dong. Piye, Sa? Arep omong ning rasah wae. Yuk. Yes, yuk. Yuk. Atur Suwe suwun. sampun Nggih, Mbak atur Winangkani. suwun. Gubuk Nggih, terima asmoro, kasih Mbak sampun. Horiza, Mbak Nggih, Ika. sami-sami. Mas Gading, Nggih. ini ada permintaan Mbak Ayu suruh naik ke panggung. Oh, oke. Diperbolehkan? Boleh. Sik njaluk sapa? Dari WA-nya Mbak Elisa. Ada yang WA Mbak Elisa. Monggo Mbak Ayu kapureh Oke. wonten Ah, panggungan dipun kancani kalian Bu E. Bu E Prastiwi yuk. Ngopo to konangan ki ra apa-apa karo bojone kok. Karepe arep karo liyane kowe. Ora. Ayo Bu, munggah Bu. Di anu Mas, di apa di Spot. Spotify. Ayo maju. Ayo Ya. terus. Gur aku ngene, Duk. Wis. Wila iki ono tah TK tekan ngene iki. Hah? Oh, tak kira tah TK kok mburi. Ora sembrono iki mbahmu lho. Enggak. Kok cah TK. Aku ki budemu malah dolekke cah TK. Mbok Mbah, Mok nek Mbak ketuan. tante. Tante ya kena. Monggo Mbak Ayu Iya, meniki Mbak Ayu. nggih. Wis. Iki kok Aku ki prei. jane ki memang dadi penonton wae kok. Ya ini ada permintaan dari Elisa katanya Siapa? Mbak Ayu suruh Ora naik. Tin. Siapa Tin. yang minta siapa? Mau ke arep rene nang mobil dandan. Ora bae aku Pak, ngejot aku tak ya, dandan ya mbok sorry. menawa aku kon munggah. Kok iki Nggak tunggal deh. bisa. Nggak bisa gitu. Wah, iki mau bablasan saka panggang. Ya mau nyanyi. Nyanyi. Terus ketutke bintang tamu Mbak Ketutke Waluyo. bintang tamu nyampur sari mau ndoyo. Bintang tamu dadakan. Mane selawase Pak Kezwan ki ngene iki aku pensiun wae apa ya? Ya aja. Kok sik ngewangi perekonomianku sapa kok pensiun. Anggep. Kok yo ngopo to nyekel-nyekel. Kok apa to aku ki kanu kowe iki? Ora apa-apa padha dene tuwane. Ora kok mbasan dadi bintang tamu kok mak. Oh bebas e. Ternyata penak ta? Penak demok tatin. Oleh. Ambune ya wangi nek tatin. Terasi. Terasi gundulmu. Oke. Mas Gading menika tadi Nggih. ada permintaan Tiwul Gunung Kidul Pawenang bagaimana? Oke? Oke enggak. Oke kok dada. Oh, Nek dada. mboten ya berarti diganti rondo kompling nggih. Ya. Rada kempling iso ora? Ora iso mulih saiki. Lah aku kepiye? Hah? Nek mburi do mulih Kok tak tabu ijen. Oh, berarti kapela. kaya dalang cangkeman ngendi Ayo kok kenci. dadi tak piye Wah wis pokoke ngono kae. Nggih, Mas Kezwan berarti duet sama berempat sama Bu Ayu. Mas Kezwan di tengah sini biar nanti duet berdua saya tak ngematke ya. Iya. Halo Bu. Halo juga. Ayo sini tengah. Kowe kudu ngajeni karo iki. Lah kok iso Bojon bintang tamu. ora ngono. Yo kempling. Bintang tamu sane gleleng. Ya kene. Nuwun sewu nggih Pak Lurah nggih. Ya iki mau jatahe anu. Loh, lah kok aku ya entuk. Yo oleh lumayan to, Bu. Kan, Wis ngono kuwi oleh semono. maksudnya kan yo mandat ki oleh semono tak keke ngono ndak. Melu aku setahun dong karuan oleh 100. Ayo. Ayo. Eh.
Sampun. Nggih, sampun matur sembah nuwun. Matur nuwun Mbak Ayu, terima kasih. Bu Pras, terima Terima kasih. kasih Bu. Ayo. Nah, iki satu PR arep dipirangane ora. Manut nek aku iki. Ana tadi fragmen Mas Gading dos pundi, Nggih. wekdalipun dos Jam pundi, piro? derek Mas Dalang Niki mawon. enten fragmen niki nggih wonten sik request Lintang Asmara. Lah. Ah Lintang Asmara wae dianu. Oh, nggih. Gini pramen iki soalnya kurang luwih wektune 3 jam ya saya. Niku mawon nggih diganti Lintang Asmara duet Lintang mawon, nggih. Asmara. Nek notasi Duet. wah aku ora apal ya. Niku Lintang Asmara duete Mbak Lintang kalih Mas Gading Mas napa? Gading. Mas Kezwan. Nun. Mas Gading. Wah, nggih. Sip. Sakit Nggih, nggih? nggih. Oke, Bisa. monggo Ayo, Mbak Mbak Lintang Lintang. sini. Ya. Lintang Ya, Asmara. saya tak Dicoba dulu cari ralnya. catatan. Golek catatan. Ralnya. Ralnya coba dulu Mas Gading. Wah ngayu. Saya lagi searching ya, Mbak. Rale nganggo apa ya Mbak iringane? Oh nganggo Pak De ae. Piye ojo Pakde to Tang. Dadi ngene lho, Si jenengan Om. biasane rebab, pakai rebab bisa enggak? Iso. Ci. Pira? Loro ci. Nah, Biji. jenengan tuntun rebabe. Oh iso nuntun ki sik weruh. Keduren iki mergane dhuwur banget diwakili Mas Kezwan sing ral. Oh Coba, Mas. iya, engko rile karo Mas Realnya Gading. sama Nah, Mas Gading. cakepane Kowe piye? ral kene ril, kono ral. Wong ayu. Wong ayu tresnaku kinarya Wes gek sundul ki. Tonggo Sundul yati meneh. Tenan. susajro ning atiku Tamburi jo teles. Wong bagus antap norosa timu. Hadap sini aja. Tresnoku madhep aku sik ral aku kok ning Sinis saya terusan kae. Sikes terus sinis. sinis sik ngeral aku sik oleh kono Ayo men. Rezekine dhewe-dhewe. wis cetha dihujat iki kok aku yuk monggo kanca-kanca Yeah. pamenang Monggo. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.